Kula dongakne sing jawab salam kula muga-muga rejekine akeh Allahumma. Amin. Kula dongakne muga-muga panjang yuswa Allahumma. Amin. Kebak barokah Allahumma. Utange ndang lunas kabeh. Sing ngutangi lali. Ora lali. Oh ya mesti kaya. Ya sing utangi mesti ora lali. Ameng-ameng nyawa nyambut gawe teng daleme Bapak Kateni Mas. Muda Jaya hebat. Muda Jaya hebat. Ya. Muda Jaya sik enom wis duwe paribasane katuranggan sing wis misuwur mboten namung tenggene Ponorogo. Pak Kateni kok Wulandari kok piye to? Wulandari tenan. Heeh. Bakulane wedhus. Kulakno aku klambiku ya tak gawe kaya domba. Piye kuwi? Klawu. Ya putih to, Mas. Iya. Kowe tak padane sing nanggap. Heeh. Sing nanggap bakul sapi ya tak gawe ireng. Heeh. Sing nanggap tukang bakul suket ya tak gawe ijo. Heeh. Nggih, tukang nanggap niku kadang kala celuneh-celuneh nggih kula damel blirik. Eneng berita viral iki Mas Gareng. Pripun? Sing minggu kemarin kuwi Muda Jaya kirim wedhus ning Jakarta. Kirim wedhus yang Jakarta. Saben kirim kan oke-oke. Lah orang ngerti sangkan paraning bilai. Nggih. Kirim wedhus iki cacahe 20 ditompakne mobil. Lah Nggih. teko Purwanto orang ngerti sangkan paraning bilai kuwi. Wedhus iki mlumpat telu. Wedhus 20 mlumpat. Mlumpat telu ning Purwantara. Nggih. Teko Jakarta kuwi sik pira? 20 dijukuk telu berarti kari 17 Mas. 17. Isih 17. 17. Teko Jakarta ki jebule isih utuh. Lah kok saged? Lah mung mlumpat tok ning mobil ora medun kok mobile. Dadine ngeten nggih. Iya, ming mlumbat tok ngono lho. Kalah pinter kalih kula. Iya nyawa. Pak Kateni to. Heeh. Bakul wedhus. Iya. Nuwun sewu kula wau kan mboten medal ngajeng mriku. Kula ning mburi langsung diceluki wedhuse. Lah iki terah kandang wedhus. Lah iya aku teko ketok rupaku putih lho. Le. Asem aku ya. Ning kuwi sing cilik kuwi. Wedhus sing cilik, cemple. Heeh, lek sing gedhi. Lah sing gedhi piye? Jenengan pripun lek gedhi? Ora iso. Niku mau kan wedhus 20. Heeh. Anu icul telu, mlumba telu. Ming mlumba tok ning mobil kok mingan. Oh, kula kita lek icul. Guder karo kancane. Lah teng wingking niku wau ngeten Mas Gurit. Heeh. Teng wingking niku wau enten wedhus sak kandang niku isine loro. Heeh. Niku sikile pinten Mas Gurit? Sikile wedhuse loro. Sikile yo genah 8. Sabun sak wedhus kan 4. Ora eneng wedhus sikile loro. Alah Mas Gurit ki pripun to? Ya piye? Alah Mas Gurit. Wedhus loro kuwi sikile 6. Kok iso 6? Sing loro mancik dhuwur ngoten. Ya. Oke, niki pethekan melih lho Mas. Apa? Wedhus sing mendemi wedhus apa? Ayo. Wedhus mendem. Wedhus sing mendem iki wedhus apa? Ayo. Wedhus sing mendem iki ya wedhus sing bubar keracunan. Alah salah. Bar anu mangan suket disemprot. Salah. Bar diombeni eri. Eleh iki jenenge mlembung. Bar mangan katul. Alah bar mangan katul. Kadaluwarsa. Eleh parek iki diblantik payu larang. Wah ya, wedhus sing mendem iki jenenge wedhus. Wedhus apa? Jawa. Ya ta? Kok wedhus Jawa? Iya, Jawa kan mendemi. Oh kuwi omben. Wedhus Jawa. Ya, Mas Gareng. Wedhus enek sik wedhus. Apa? Kok iso wedhus to? Wedhus sing larang ya enek. Heeh, apa? Wedhus sing larang ya enek. Tawa. Udu. Kepala hitam. Alah, kepala coklat hitam padha ae murah. Ngono ya? Wedhus sing larang iki ya enek dhewe. Brenggala. Alah brenggala ki alah kurang larang. Ya apa? Wedhus sing larang to, Mas? Ya. PE. Nah, kok iso PE? Lah nggih niki jenengan arangne to niku. Wedhus.
Lah, nggih lho mboten. Iya iya wis. Arep ora? Heeh. Lah nggih, wong bapak-bapak kulino tuku ya guyu. Oke Mas Jereng. Nggih, pripun? Didongakne sik mantene. Nggih, Sing saged. perlu bengi iki ndonga buat keluarga Pak Kateni dan Ibu Wulandari. Nggih. Ya. Nggih, wedhus telu. Sik to kok wedhus ndongakne. Aku ki mesti kweli ya lho Mas nggih. Kula dongakne dulur kula lanang menika Mas Dimas Dipa Pratama Sarjana Ekonomi pikantuk wahyu kang tinemu mbok bilih menika ingkang putri panjenenganipun Mbak Regita Aprilia Sarjana Ekonomi Mas. Ya. Mula wong wis jenenge perekonomiane iki wis disekolahi adu arep karo Pak dosen. Mula sangka kuwi awake dhewe ora perlu ndonga sing muluk-muluk namung ndonga mugi-mugi kasembadan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Tenan wong ki lek ngene iki lho Mas, pendidikane wis dhuwur, ngilmune ya wis dhuwur, agamane wis dhuwur, upamane bangun bale wis mau Mas nuwun sewu Mas, tetep sak jose Mas. Sak jose. Ora tau kumrungsung, ora tau tukaran, ora tau sing jenenge oyok-oyokan. Ya. Pak Kateni karo Mbak Wulandari iki pancene pengusaha sing sukses. Nggih. Manajemennya tertata. Betul. Mula aneh Muda Jaya semakin hebat. Ngantek ora ditata iki teng mburi niku ngantuk mumbruk. Sampeyan ki saling anu dalem ngono. Nggih ta Mas. Wong Pak Kateni kok. Ya ngerti no. Wah, Kahanane jero omah piye ngono. Alah jenenge gabah ki lho sak emper ki lho tumpuk-tumpuk. Rodok rene mburine manten ki lho Mas nuwun sewu. Jenenge mie kuning lho tumpuk-tumpuk. Lah iya. Krupuk wis digoreng kadek inginane lho Mas. Isik panggah opo. Alah tumpuk-tumpuk. Alhamdulillah. Bareng aku neng kene metu Mas sebelah kiwa kan enek jeding. Oh kamar mandi. Sampeyan iki rono. Alah jenenge gombal kuwi. Tumpuk-tumpuk. Lah Mbak Wulandari rung sempat dilebokne mesin cuci kok. Isik repot kok. Nggih wong tesih repot Mas, tesih repot. Isik repot. Nggih, dongakne mantene sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pak Kateni sekalian garwa muga-muga pinaringan berkah lan barokah, kathah rejeki panjang yuswa, anggenipun tasakuran tansah dijabahi dening Gusti Kang Maha Agung, ora lokak malah kebak, ora wutah malah wutuh. Wutuh amin. Kateni. Ordine piye? Iki Kateni. Niki diartekne. Ya iya to. Asem aku Sing kagungan dalem iku kudu di Kateni. Ya, heeh. Wis kata manggone Gladiwanuh ngerti marang regane wedhus. Ya ora. Oh. Lah nek kuwi ya luar kepala. Lah ya wis kata manggone ngerti rega-rega wedhus. Patuto krungu suarane mbek iki wis iso ngregani kuwi pira ngono. Krungu suarane tok. Krungu suarane nggih. Terus Ka. heeh. Teko nanggonipun gegulang ora tau rugi ning malah bati. Ya, ya ora? Iya. Lah batine iki ya digawe tasakuran kaya iki. Nggih syukuran nggih nyenengne wong akeh iki niki. Iya. Terus kari dhewe. Ri Kateri. Nggih to, Pak? Kari ri. Mosok Pak Kateri lho. Pak Kateni Ni ya ni anu, ya ni. tegese ni nikmat ning alam donya disyukuri muga-muga kebak barokah sak cekapipun tasakuran saged tindak Mekah lan Madinah. Amin Allahumma amin. Genit wadanane genit. Gelem dolan tanpa pamit bojone. Etong kok. Etong dagang kok. Alah mong sapa? Iya ditelepon mesti semprung rono, ndelok wedhus kono. Telepon semprung rono, ndelok wedhus kono. Ngecek anak buahe. Ya alasane ngono. Asline ya mbuh. Aku dhewe Pak Genit ora yakin blas. Nyatane wong taunan, wong gemah, wong Ponorogo Pacitan do apal. Heeh. Masa dolanan wedhus apal karo wong wedok barang. Pak Ge, keri dhewe nitik cahyane kuwi wis kulino. Ya apa ora? Iya no. Lah,
Kulino bakul maksudnya. Nggih, kulino bakul, kulino ngenyang mboten tahu keblasuk. Ora tahu, wis apal kok. Ya sapa neh? Wulandari. Wulandari. Wu. Heeh. Wu ki tegese wuku kang becik kanggo tasakuran bengi iki muga-muga dijabahi dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Nah iki wukune napa Mas? Mbah, Lalah Allah kok nggih. tambir. Nggih, tambir nggih. Medangkungan mengatal besar baru. Heeh. Wu. Nggih. Tegese wau apa? Heeh. Lan. Heeh. Wulan. Landasaning agama. Ora ninggalne 5 wektu ngaji sing rutin ngerti marang wong lanang. Nah, ya. Wong jenenge salehah kok Mas. Saling pengertian. Oke, lan terus Lan. Wulanda. Ndah. Ndah ki tegese ki damel senenge beliau Pak Kateni. Ya toh? Ya. Wonge bar kokono mulih gekne wedang legi. Heeh. Bar kokono digekne mamenak. Bar kokono arep turu ya dilus-lus pupune. Heeh. Ah kuwi jenenge wong wedok sing apik. Umpama mumet ya dipijeti sirahe. Sirahe. Umpama kejulinu ya dipijeti Ah, ya sikile. boyoke. Heeh. Anyang-anyangen. Ora mblesetne lho. Wah, wong sapa jenengane mesti hubungane nek gone ngene kok. Ya, nggih. Ri, Ditaleni kawat anune sikile. taleni kawate masane wis 8-an kok piye? Ya, nggih. Wulandari ri. Rinten Nah, kelawan iki. dalu, ri niku rinten kelawan dalu manembah Malang Gusti eling sing gawe jagat ora nglalekne barang sing nomor 1 kuwi Iki sing salat sing 5 baku. wektu. Iki sing baku. Sing mare sukses ya iki. Nggih, kok kendonga karo ngerti marang sing kuwasa bakale dadi sukses. Alhamdulillah. Nggih, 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 nggih. Sampun apa derek? Wes, wes. Sampun? Wes. Oke. Oke. Bengi iki dulurku wedok sing saka kutha Rawuh, Nggih, Mbak. Mbak Lucy Mbak Lucy Brahman. to. Lah, ngoten ditepung riyen to, Mas? Oh ya, Dikenalne oke. dhisik to, Mas. Oke. Dikenalne dhisik Ya, wong ya. nuwun sewu lho, Mas. Nek sampean mesti sih wis kenal kabeh, Nggih. tapi dulur-dulur kene urung padha sing kenal. Durung kenal nggih, wonten sing kenal. No kan sing Iya. kenal niku kan asmane. Heeh. Cara kelangenane kan dereng ngerti to, Mas. Duwe kelangan dhewe-dhewe ya? Lho pripun to, Mas? Jenenge Pak Kateni ngundang campur sari 5 dina 5 bengi. Mula Alhamdulillah. ngeten-ngeten iki kan kabeh wae panganan-panganan ya dicukupi to, Mas. Nggih, nuwun sewu Mbak Vela Wilujeng Dalu. Rewenane mam napa, Mbak? Nggih, wilujeng dalu Mas Gareng. Injih. Kula soto. Soto. Nggih. Vela. Vela senengane soto. Nuwun sewu Mbak Ana Aura. Remenanipun dahar menapa wong Kula ayu? remene sate kambing, Mas. Sate kambing. Sate kambing. Nggih, sate kambing. Dumbo apa kambing. PE? PE niku napa, Mas? Nak dumbo kula sampun ngertos jenengan kan cirose macak kaya dumbo. Berarti jenengan dumbo. Cocok. Nggih. Asem. Sate ya. kambing. Mbak Duwi nuwun sewu. Dwi Lestari. Dwi Lestari. Remenane dahar menapa Mbak Yu? Ayam panggang, Mas Gareng. Alhamdulillah ya Allah. Ayam panggang. Remenane Pak Kateni. Oh, Pak Angger Anteni ban- yo Weh, ngingu ayam. Pak Kateni angger ban blantik kok pacitan mulai jam 10 bengi, Bu, ayam panggang. Ngoten. Yes. Nggih, Bu Beres. Dwi, beres. Iki mriki. Nduk Utari. Mbak Utari nuwun sewu kelangenane menapa, Mbak Yu? Nasi pecel tempe kepleh, Mas. Alhamdulillah. Kok mayar meneh Lah iki? kok mayar mengundang sinden. Ayo Lha ayo kuwi koyo. enake ra betah lho, Mas. Oh, Bu Wulandari nesu lek tempene kepleh. Iya. Nggih. Tempe kepleh senengane. Nggih, niki Mbak Yuni. Mbak Yuni. Remenanipun dahar menapa Mbak Yu? Menawi kula rawon Kang Gareng. Alhamdulillah. Rawon. Bumbu ireng. Bumbu ireng. Hmm. Terima kasih. Hmm. Iki mriki bubur saking Madiun. Ya. Nuwun sewu Ibu. Remenanipun dahar menapa? Nah, kula namung apel ijo, Mas. Alhamdulillah. Buah sing larang niku nggih. Nggih. Asmane napa niku wau? Apel ijo. Oh nggih. Alhamdulillah. Padha karo wedhus PE kuwi mau. Asem kok ya.
Kene. Nuwun sewu Genti. Ibu. Remenanipun dahar menapa? Pentol. Alhamdulillah. Nuwun sewu Mas Gurit. Heeh. Sing setunggal niki mboten dahar, Kok iso ora mangam? panganane kawul. Karo katul karo cacahan kuburan. Pakai sampean ae. Apa itu? Kawul. Lah iki ta bature panganane do enak soto, Heeh. enek rendang, Heeh. enek tempe kepleh. Kawul. Saiki nek tambahane kok Mas. Apa? Kawul karo lalapane ndase dagelan. Mas, jaluk tulung Mas. Gil. Ya. Oh ya, Iso. oh ya. Iki wis sembrono. Adek. Sepati Mas. Adek, nggih. Sepot Mbak pat. Lucy. Mangga. Ya. Yot. Lucy Praman tampil ke panggung. Oke. Oke, ya. Selamat datang Mbak Lucy. Mangga. Coy, ya. Ya. Iya, wilujeng dalu Mbak Lusita. Wilujeng dalu. Iku Retno Ganta Durjana. Karwane limo waria sedaya. Dangu boten pinanggih kados pundi pawartosipun. Alhamdulillah sedaya manggih kawidadan sehat walafiat. Semanten ugi kantuk berkah panjenengan kalih piyai ngrebet. Heeh. Kula saged sowan wonten mriki lantaran panjenengan Iya. tansah diberkahi Gusti Kang Murben dumati. Amin. Tansah diparingi kesehatan panjang yuswa. Heeh. Kathah rezekinipun. Semanten ugi doa Amin. terbaik kula khususkan kepada para penonton. Heeh. Ugi Bapak tuan rumah. Pak Kateni Sapa to sing ora pirsa karo Pak Kateni. dan Ibu Wulandari. Ibu Wulandari. Heeh. Piyai Kang Wisnu. Gareng kok ganggu ta? Karo dene lho. Hmm. Pak ning Pak Kateni cepai panggonan sak lapangannya apa kok ndusel karo Brutu Residen. Aku kok ora diesel ke jenenge awakku ki kena diarani lek wong pidato mukadimah karo Pak Dalang. Heeh. Aku ngrungokne basa apikmu. Saking gunganku ning awakmu, aku melok polah awakmu ngono. Lah polahi karepmu ki arep menghormati Pak Dalang nih ya. Yo ora yo ngurmati Pak Dalang karo awakmu wong loro bareng-bareng gen ketok chemistry-ne wong loro ki ndakal bebarengan bareng-bareng. Gendera ya mbok hormati. Yo tegese ki anu karo Mas Dalang ki piye ya duwe rasa tresna ngono lho. Lanang karo lanang kok Lanang karo lanang iki. tresna ya apa? Tresna. Jeruk minum jeruk piye? Tegese seneng ngono lho karo Mas Gurit ki aku seneng. Gendeng piye kowe gendeng? Wis seneng sinden ayu-ayu kaya ini kok seneng karo Pak Gurit. Tegese aku karo Mas Gurit ki lek ning panggung niku wedi ngono lho. Wedi kok kira ndruwo iki. Ndruwo. Iki Pak Masamu aku Dalang mau demit iku. ya? Demit kok piye? Iso, Kok wedi didani? aku. Ya tegese ki awake dhewe ki kudu ngajeni ngono lho yu. Ngajeni mayat ya dikajeni. Panggil. Aku ora trimo Mas Gurit nyuwun sewu, ora Ya, trimo aku. heeh. Awakmu mangkok anu rebuk Pak Kateni. Pak Kateni iki grapyak semanak. Lah kok iso? Piyai tekun. Lah kok mbok omone Pak Kateni, sapa mau pacare akeh? Sapa sing ngomong? Lah aku ya ora omong Pak Katen iki nek kono ora nek pacar. Iki kok kabeh kenal wong wedok, kabeh Alah, kenal alah. Pak Kateni.
kowe Pak Katen iki wis terkenal yo. Pak Katen iki ora tau pacaran. Ora tau duwe dolanan simpenan. Ora tau duwe kenalan wong wedok liyane. Lho, sebabe apa? Sebabe apa? Primpen. Kowe ngono ki marai cemburu Bu Kateni yo. Senengane kok tumbak cucukan lho. Tumbak dicucuki ora pareng ngono kuwi jenenge. Ngono kuwi jenenge dua-dua. Adu-adu. Ora oleh. Dua-dua. Gumun aku. Ngopo wong kan ya golek acara to. Wong ki gawe carane piye Pak Katen iki ben ora karo Mbak Wulan to. Tapi kapan kaya aku liwat pas nyun sewu lho Mas Gurit. Kula nggih mboten anu lek klentu nyun pangapunten lho. Kapan kaya aku numpak bis to. Numpak bis. Mari ngono kok ketemu Pak Kateni. Pak Kateni. Pak Kateni. Lah teko Medion to. Nah, kok sik bablas ae. Bablas. Tak kira Pak Kateni tindak Surabaya. Surabaya. Mari ngono aku tanggapan ning Anjuk Mas, kula ning Anjuk. Iya. Pas kernetemu ni. Guyangan mandeg. Lah kok Pak Kateni medhot rono. Kaget aku. Pak Kateni Iya, medhot guyangan. Lah kowe ora ngerti kancane sapa? sapa? Lho Gurit iki. Lambemu iso. Mas, aku pisan tok lho. Asem kok ya. Wis aku ditersangka lho. Iya toh. Iya seni kok. Nggih ya seni hiburan karo Pak Karepmu golek hiburan ngono ta? Sadean niku kaya sadean proto. Alhamdulillah wa syukurillah saged sowan dumateng piyai kondang wonten wilayah Krebet. Lah iya lho Lek. Bos wedhus kok ngundang sapi. Kudune bintang tamu ya kudune Sri Wedhus. Bo ini cemple. Ngono lho. Iki yang gumun. Iki ya nek iki mau Apa? gareng dombo. Ayo kowe diceluk Lek ngono ya kok. Iso, Lek. Aku yo liwat ning kono medhone mobil mau. Terus mandek lho. Aku yo tak sauri. Aku. Lah kowe apa ora ngerti to ang-mengamu ning Aku diceluk mbak lho, Lek. Lah Diceluk mbak. lah kowe apa ora ngrungokne? Taring guyu. Piye? Mbak. Ora mbak wi. Apa? Mbak. Lah yo mbak. Sing ngono ki aku Pilek. Wedhuse pilek. wedhus wedok ora gelem pilek sing lalang kuwi sing pilek ngono. Lah saiki zamane wedhus wedok pilek kok, Lek. Kok iso? Alah saiki cewek saiki yo ngeperi cowok yo akeh ngono kuwi. Lah mergakno pasif kok sing lanang. Nih nggih, pokoke intine kula dongakne. Nggih. Ana parikan ora? Oh, Kowe karo Pak Ya Kateni. ya lek Ah, awak coba. Kateni monggo. Aku ora tau duwe parikan awak. Nyumet geni. Nyumet geni. Nyapa nyumet geni wong wayangan delok Disruduk wedhus. Nyumet geni disruduk wedhus. Ya turi yo. Artinya? Pak Kateni. Nggih. Yayine bagus. Iya. Nyumet geni. Heeh. Arung guyang-guyu. Terus Pak Kateni. I love you. Kuwi sing ngongkon ibu lho mau, sing dawuh ibu lho. paling ora ya ngene iki. Piye? Nyumet geni, obore dawa. Oh, obore dawa. Apa kuwi? Pak Kateni priyantun ingkang lomo. Alhamdulillah ya. Saiki tandang gawe mari ngono aku pengen kenalan kok karo Pak Kateni lho. Heeh. Ngono. Kok Sampeyan wong cetok Wulandari to? dereng. Biyayine grabyak semanak. Tenan. Oh, tenan. Ngerti kabeh pokoke ning kono. Ih, anu yo kagungan toko ya. Enggak. Kabeh komplit termasuk katulmu ngono ya enek. Kumburan. Alah mulai Hati-hati lho Pak Kateni niki mantan copet pasar legi. Nek bareng ini kemalingan. ngomong ki sapa aku ya setorku ya rono. Aku Arek rene. Rene yo tak dem karo kanca-kanca kok. Tinggal mulai wedho nggo Rombongan copet lho. tapi luar biasa apik Mas Gareng nya malam hari ini Jan. Luar biasa. Raine putih awak anu klambine putih jan kok kadoan kaya Anoman. Kaya kethek ngono. Ayo Mbak Desi. Napa niki riyen satu lagu dulu? Oh ya oke. Persembahkan kepada kedua mempelai iki sedungane rasa dawa-dawa ya Lek. Muga-muga atut runtut kadya mimilan mintuno. Amin. Intine wong rabi iki
ora gampang. Ora gampang. Menyatukan dua sifat yang berbeda kudu manunggalnya wiji. Betul. Menyatukan dua prinsip yang berbeda kudu Betul. dadi siji. Amin. Ya, ojo seneng-seneng dadi manten, cukup sepisan wae. Sampai mau memisahkan. Wis ngetok untuk Mas Dimas karo Regita. Mbak Regita Aprilia. Tak dongakne ndang kagungan putra ya, Nduk. Les umur bage setahun siji loro ora apa-apa. Wis kaya aku pendak rendeng meteng kaya aku gak apa-apa. Ya awakmu ki kok pendak rendeng. Piye? Lah kosote meteng. Wedhus e kosote meteng. Ya ngono pedet. Niki wonten pamundutan menapa Mas Guru? Saking kadang-kadang niku wau permintaan dari Bapak Haryanto Gito. Bos ayam telur Jambi. Lah Weh, iki. saka Jambi. Iki dulur Jambi sing rawuh. Jambi rawuh. Rawuh mriki napa lewat streaming? Rawuh. Rawuh mriki. Iya iya iya. Nyuwun podang kuning. Walah lalah, podang kuning. Manyar. Nggih, malam hari ini juga dipantau langsung dari penggemar penjenengan yang live streaming dari Probolinggo. Dari Semarang, Mas Tri, Nggih. Mbak Rina, wis Alhamdulillah. penggemarnya kan berat Mbak Boy ini. Aku ini. Ya. Sing nyarke langsung malam hari ini kadang-kadang YouTuber Mbak Alusi, Oke, akeh siap. banget dari Jack AV Multimedia, Oh, Jack AV. Gareng Pacitan, Gareng Lisaning Ayu TV, Nggih. Mahning Media, Nggih. Lawu Sri Kandi, Yes. Lisa Budaya Indonesia. Weh, Jos. Pak tukang pandai rawuh. Sinten ceblok kuwi. Anu apa kuwi jenenge? Tukang pandemu. Tukang pandiku picul sitok. Ayo ayo Ayo. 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 Nah, podang kuning Mas Damanuri ya, tampil ya. Langsung nambah Bang. Iki terus to yuk. Ya terus. Oke. La. Alon-alon mawon masih. Ya. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Babang mobil mitranya kok miteri ora
Coba baleni piye? Oh mangkur kedung tak jrekne ramune tuk jelang. Pit ngono. Paling ora yo ngene iki ta. Yuk. Nah, penutup eneng ngono lho. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Aksa. Jeneng angsa. Jeneng apa iki angsa iki apa ini? Banyak. Ngok. Aksa. Aksa ora angsa. Jeneng angsa. Ngok. Musuh anyar. Wani tenan kok piye? Nek penutupe. Ayo maju. Urang. Maju. Jiralu. Ngono. Iki ndak lek endang karo Mbak Lucy iki kudu ngene sikile. Sikile mlaku sindet ya kudu ngene. Nah. Nah. Weh. Alah. Awakmu ki asine ora pinter kok. Kudune ngene, awakmu mlaku rono. Kok kene. Coba. Jeneng angsa. Lah yo isih panggah ampuh aku. Ayo, mlaku rono. Kok. Piye? Tapi kan aku muni, kowe rong tentu iso nerokne aku. Lho kok iso? Kok jajal kon ngendangi angsa lara percaya. Aku toh. Lah, jajal Mas ya. Yuk. Coba. Lah penak. Apa plong. Elah. Netek ye. Penak. Kok kandakne wong sepelan kok. Kok ngono kuwi enek. Elah. Coba Mbak Lucy piye? Ini. Jalan. Piye ngono to tok glung ngono ta kari kowe. Coba. Iso aku. Piye? Kok tok. Ngarep urung kok. Alah. Gareng ke ngarep kok, kono ngarep urung kok. Ngarep kok. Ngarep kok. Lho. Aku ora blung to. Alah, ketok iki jamumu ki wis entek. Patulmu ki wis entek. Pas nggonamu kok gedhi men. Lah ya wong jelas penake kaya ngene dolan. Hi. Arep adan iki ya. Alah, penak. Cah kene kok. Allah Akbar Allah. Ya Jumatan. Dajal tak tabuhe takmu. Nah aku ora muni to, Reng. Coba. Samene gedine ora tong. Arek kaya omplong sing ora isine to. Plong. Masa tak kontong-kontong. Ora kulino ngerti. Ora wong beragama. Ngerti aku munine ngerti aku. Piye carane? Panggah. Lah iki lho tenan, iki ke abrak aku kabeh lho Mas ya. Wayah Kendang kaya demit. Sentimen kowe karo aku. ora kulino. Ya ngono kuwi ta. Sampai tak tung-tung ning goren ora muni. Lah ngapa ora muni? Goren ki paling gedhi suarane kok. Jajal. Ya, deloken. Goren ki paling penak suarane. Deloken. Nah, kok iso cilik malian. Asem. Kowe bleset kowe. Arep ngisin aku. Goren ki suarane gedhi. Nah, Iya iki. ngono lho. Awakmu. Awakmu jajal. Gak muni tak aku. Mosok. Gak muni kok. Mosok. Anu kok blorot to ren katokmu. Kowe iki lek amare aku sing ados katoke blorot bareng tunjukne to, Le. Kandhane. Wong kukune metu. Wong kabeh iki yo muni dhewe-dhewe masane kok. Iya. Kabeh iki dhewe iki muni Jajane. kabeh iki. Anu sing padha gedine karo aku, Mbak Iya. Dwi karo Tari. Dhisik velase. Oh, dhisik vela. Vela. Ayo, Bela. yuk. Apa ya muni iki? Nah, iki. Nah, iki sing cilik-cilik. Iya iki ya muni masamu. Nah, Yupur iki cilik ya dhewe. lho. Mbak Bu ini. Nah, iki. Nah. Ya. Wah, Wah iya. kok gede men. Kaya bedo mejet.
Kleru. Asem. Kleru sepelamu. Jak sepelan bleset. Asem. Wong jak sepelan penak-penak kok ya. Nek aku mesti banter. Piye? Nah, coba, ayo. Nah. Iki apa rek tak iki? Ya, Mas Gurit tak. Wis tak. Ya der to. Heeh. Nah. Semuni ya yo ya. Iya, paling Nah, kurang. Nah, banter. Nah, kurang banter. Nah, ngono. Nggon aku paling muni nggon beda paling. Tak ngereke. Alah. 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 Ora paten ora muni. Gelak, Napa nesu? aku arep nabuh dhewe karo Pak Kateni. Kono nyang kateni. Pak